Kelabang Kencana. Kelabang Kencana dasar nyata. Kowe sapa? Aku najan to kaya mangkene wujudku aku iki ya kalebu pendhita. Munyuk ki dadi pendhisil pendhita. Ya aku pendhita Kendali Sada. Aku Hanuman. Weh Hanuman, dasar para nyata. Ya Rama Daya. Wah, jenenge loro. Dayapati. Telu. Ya Senggana. Papat. Arep apa tekan kene? 5. Nganti ra gelem ngaku aja takon dosa. 6. Kelaketak tibani tangan ajur kuandamu. 7. Bosok kupinge. Welah, wis ganti topik to iki. Malah aku ra krasa. Piye? Lakumu sasing Lanyalawadi bakal menyang endi? Weh, arep lemebu ing pertapan Arga Kelasa goleki Begawan Bima Suci. Yen arep wis ketemu arep ngopo? Arep tak julung tungkul tak angkah patine. Yen pancen nyata wis ngaku kaya mangkono konangan cantrike Begawan Bima Suci. Ora bakal bisa mlebu ana ing pertapan Arga Kelasa. Woi ladalah. Yos, kebacut kadenangan dina iki mangsa menango mungsu aku ayo. Wujudmu mung munyuk cilik remet dadi laring tangan. Aja takon tusuk guntang anak lancang tatu.